Halo, kanca blok kabeh, pripun kabare? Salut atungno, muga-muga kanca kabeh iki diparing seger waras lan dilancar rezekine. Bali maneh ning channel oblok-oblok, channel berisi reaction video lan cerita hiburan, bukan bermaksud untuk menjatuhkan atau menjelekkan seseorang. Sepuran sing akeh yen misale ana salah kata sing tak sengaja maupun sing ora tak sengaja, tapi saturunge lanjut nang videone, aja lali kanca blok-blok iki untuk tekan tombol like, komen, dan subscribe ben kanca kabeh iki ora ketinggalan karo video lan cerita terbaru dari khas oblok-oblok iki, ya kan. Nah, iki Mbak iki wis kesel apa ya. Ya ojo remang lek kerja iki mah yo sapae kan yo kudu turu. Ora wani ngantuk ene pegawean ya kan. Dadi Mbak Joro mulai iki mah yo arep mapan turu. Cuma nek omah iki rame. Dadi sane kan Joro iki nono wong duwe gawe. Dadi Mbak Joro iki arep turu awan iki Joro iki yo apa yo klibenan. Soalnya Mbak iki mah yo sip-sip bengi ya kan. Dadi kan yo mangkate yo mulai apa mangkat jam 10 bengi. Dadi mulai iki mah yo pajar. Dadi ngasih awan iki mah ndekne Mbak iki urung turu. Tapi meneh arep turu. Wong cara kepipinan ya kan pasti kan yo iso turu. Makanya Mbak iki mah karo live iki malah kan daripada apa jenenge nang omah iki arep rewang iki cara yo Mbak iki awe yo kesel. Cara iki yo ngantuk engko malah misal arep rewang iki yo malah apa yo ora fokus. Dadi makin baik wis dorong-dorong malah ya kan. Rewangi kalau bengi-bengi ini masalahnya wis jam 6 jam itu bengi ada kan butuh ana wong akeh. Oke, kanca-kanca mungkin cukup video suka aku. Muga-muga kanca-kanca iki selalu senang lan terhibur karo cerita singkatku. Sampai jumpa di video berikutnya. Bye bye.